A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Fi syurutis sholati kang tetep ing dalem mertelakake pira-pira syarate salat. Asyartu utawi syarat. Ma iku perkara ya tawaqqafu kang dadi kendhet alaihi ing atase ma apa sihhatus sholati asahi salat. Walaysa lan ora ono apa ma iku minha setengah saking salat. Wa quddimat lan den tinginake apa asyurutu pira-pira syarat alal arkani ing atase pira-pira rukun li annaha krana sak temene syurut aula iku luwih utama utawa luwih hak bitaqdimi kalawan den dinginake. Hidis syartu krana utawi syarat ma iku perkara yajibu kang wajib apa takdimu dinginake ma ala sholati ing atase salat wastimraruhu lan netepe ma fiha ing dalam salat. Syurutus sholati utawi pira-pira syarate salat khamsatun iku 5. Ahaduha utawi salah sijine khamsah taharatun iku sesuci an hadasin saking hadas wa janabatin lan janabah. At-taharatu utawi taharah luwatan ing dalam cara luwate an-nadhafatu iku makna bebersih wal khulsu tegese amri slamet utawa bersih minad danasi saking reget. Wa syar'an utawi taharah ing dalam cara syar'i raf'ul man'i iku ngilangi kecegah al mutarattabi kang den urutake alal hadasi ing atase hadas awin najisi utawa najis. Fal ula moko utawi tahara kang awal kang pertama ait taharatu tegese sesuci anil hadasi saking hadas al wudu'u iku wudu. Al wudu'u iku wudu wa huwa utawi wudu bidammil wawi kalawan maca dhammah wawi lafat wudu istimalul ma'i iku nggunakake banyu fi a'dha'in ing dalam pira-pira anggota makhsusatin kang tertentu muftatahan hale den kawiti biniyatin kalawan niat wa bi fathiha lan kalawan maca fathah wa lafat wudu berarti wudu. Ma iku perkara yutawaddau kang den gawe wudu apa bihi kalawan ma. Wa kana lan ono apa ibtida wujubihi kawitani wajibe wudu ma'a ibtida'i wujubil maktubati ing dalem sertani kawitani wajibe salat kang den fardhuake. Lailatul Isra'i iku bengini Isra Mi'raj. Wa syurutuhu ail wudu wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi syurutis shalah. Fasal menjelaskan syarat-syaratnya salat. Asyartu ma yatawaqqafu alaihi sihhatus shalah. Syarat adalah suatu hal yang menjadikan sahnya salat. Walaysa minha, namun bukan berarti bagian dari salat.
Wa quddimati syurutu 'alal arkan li'annaha aula bitaqdim. Syarat salat lebih didahulukan daripada rukun-rukunnya sebab syarat lebih utama untuk didahulukan. Idz syartu ma yajibu taqdimuhu 'ala sholati wastimraruhu fiha. Karena syarat adalah hal yang wajib didahulukan atas salat dan wajib harus selalu ada dalam salat. Syurutus sholati khamsatun ahaduha taharatun an hadasin wa janabatin. Syarat-syarat salat ada 5. Yang pertama adalah suci dari hadas dan janabah. At-taharatu lughatan an-nadhafatu wal khulusu minad danasi wa syar'an raf'ul man'i al-mutarattabi 'alal hadathi awin najasati. Taharah secara bahasa adalah bersih dan terlepas dari kotoran. Sedangkan definisi taharah secara syara' adalah menghilangkan penghalang yang berupa hadas dan najis. Fal'ula ay taharatu 'anil hadathi al-wudu'u. Untuk yang pertama, yakni bersuci dari hadas adalah dengan cara berwudu. Huwa bidammil wawi isti'malul ma'i min a'dha'in makhsusatin muftatahan biniyati. Lafaz wudu jika dibaca dhammah wawunya lafaz wudu tersebut, maka mengandung arti menggunakan air pada anggota-anggota tertentu yang diawali dengan sebuah niat. Wa bi fathiha ma yatawadda'u bihi. Namun jika lafaz wudu tersebut wawunya dibaca fathah berarti wudu, maka mengandung arti atau bermakna sesuatu yang digunakan untuk berwudu. Wa kana ibtida wujubihi ma'a ibtida'i wujubil maktubati lailatal isra'i. Awal mula diwajibkannya untuk melakukan wudu adalah bersamaan dengan kewajiban sholat 5 waktu, yaitu pada malam Isra Mi'raj Nabi.